Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Iki dek mau ibu kan buka pager. Apa yang buka pager? Ujuk-ujuk ki wis enek jajan dicantrolno. Terus aku lagi buka HP. Dek yu nanu apa jajane cantrolon ning pager ngono. Oh iya matur suwun aku ngono. Entuk berkat Intan, nek apa mbok revisi kok direvisi. Di apa? Dinggo sarapan. Tak gawekno jeruk anget ora? Iya. Enjing wau mak jah cerita ngeten, Bu. Mbah Yi seneng asem-asem tempe, pe tak gekno asem-asem tempe, ngoten nih. Ayo rono yuk. Ayo. Oh, nggih. Gedang digoreng. Oh, nggih, saged kula damel bolu nggih saged nggih Pak Silo. Damel bolu nggih saged. Monggo Mbah Yi anu sarapan kalih Intan. Niki ra teng gazebo tak resikane gazebonya. Ndak teng mriki mawon. Ya yo kene wong. Nduk sarapane gower rene, Dok. Ya ning emper mriki mawon. Nggih tak anune meleh. Nggih pun. Teng mriki mawon. Yes. Kula pendete, Bu. Apa ikan kanggo sendok? Nggih. Nah, ini Bayu. Nggih teng mriki mawon kula pendhetke sendok. Jenengan pengen ngunjuk teh hangat mboten sing mboten anu mboten manis sih, Bu. Mboten. Nggih entar sih sekedap, Bu. Tak cukupno. Tan. Minta tolong, Tan. Ora sida ning kene, Nduk. Kilo jajane. Ning ngarep, gowo ning ngarep kabeh, Nduk. Iya. Nggih. Iya. Nggih. Alhamdulillah, nggih pemirsa, cerah. Pintune lawang apa jenenge? Kusene wis mbulak. Nanti mau milek. Kanggone sapa mah kancane kali ya? Ayo rono. Rokoke sampun. Kanggone Om Kir, kancane Mbak Dila. Mbak Dila, Mak. Kancane Mbak Dila, Mak. Mak kok sene kresek blere-blere sampean gowo. Apa blere-blere? Enek nasi. Iya, wis kok. Kok pengen gosek? Aku pengen ngurusi obat apa nggih Dewi? Tak godhog teh. Engko awan nek rene lagi njegurno ben adem. Aku enteni melo. Sarapan sik bae. Kene lho Tan sarapan. Ayo Mak sarapan Mak. Mbak kowe kok. Sampean siji. Ya, wis banyak garine Mbak San. Ndang ayo, bareng Mak. Bareng Mama. Ayo, iki masakane Mamak jah. Enek asem-asem tempe seger. Pinggir lah, ya Allah, Intan. Ayo Mak bareng Mak, iki sak gawekno sendok. Ayo. Ayo Mamak sarapan bareng Mak. Sarapan. Wah, Mak Intan pecel pemirsa. Mbah Yi asem-asem tempe. Aku pecel. Enggak pesan ngomong apa nih? Kancaan tiron dapat pecel. Sama gak? Aku gak. Belum ada. Ya. Alon-alon Intan.
Nduk. Oh, iki lawa enek tempe. Ada. Enek mie kering. Ada sayure, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu buat sego pecel. Isuk-isuk wis enek. Terteran sego pecel. Bismillah. Terus alhamdulillah. Sesuk wis nduk terteran iki bayi untuk jangan tempe. Ora usah disebuli ora panas kok, Nduk. Enggak adem, mau gak usah disebuli. Ayo ono ya. Udah. Enak kayak dulu. Masa gak tuh suara? Suaranya minggu dolan ya. Orang Suarane makan nasi pecel seger pemirsa. Terus diem semuanya, Pan, Agi, Maja, sama Bu Yuni dimakan barengan. Monggo. Langsung sarapan itu sarapan. Nggih. Nanti langsung beraktivitas. Turun-turunnya ya, Mbak. Turunnya ada popok. Monggo pemirsa. Enak, Dok. Nilainya piro, Dok? 100. Gak ketok aku. Mbak ini tak Oh, kata. ini. Mak lebar. Wes lah. Wes aku enak Mbak ini ndang. Oh, ini ya. Mak kene lho, Mak. Wes lah. Aku megake ning kono woro, Mak. Apa? Ini. Njupuk glong iki ku nuarek. Kan ikune apa? Ikune jebol ya, Mak. Padha karo kursi pungguri kan lho, Mak, jebol. Udah loh, Mak. Kuwi, Mak. Kuwi Enak, jebol. Mak, jebol. Sampai digandakno, sampai. Kuwi lho, Mak. Sing kono jeblong ra apa-apa. Ketok kono, Mak. Bener kono, Mak. Aku besok ya. Mak esak kok. Alhamdulillah sesuai sarapan. Ini kita karai tengah popoe kadang. Sewang iki tongatangi nguyah, Bu. Apa ya kaya ketarik ngoten lho niki kene worone ra kabeh. Selama aku sikilku tak kei koyok, Mak yo. Dapat lagi kondi, Dok. Om Tahir. Tahir anaknya Mbah Mardan. Mantune. Lagi anaknya Mbah Bojone Mardan. Mbak Iil nggih, matur Matur nuwun nggih. Oh alah aku ning kene, Nduk, nyapu ngarep. Kancane sapa? Om Iki Om Tahir. Terima kasih ya, Duk ya. Kabul niate, kabul hajatipun ya itu satu Makasih aja. ya. Terima kasih ya. Lek ada apa, Mantu? Di ini kan Bu, tak truk barangnya. Sak truk anu kene. Nanti kono. Piye, Dok? Punya jam 2. Oh, ndek bengi jam 2. Barangnya sih. Barangnya Oh, sih. iya, barangnya sih. Usul kantor rene lho barangnya lho. Barangnya diucungin Pak truk terus wonge lagi di bengi jam 2. Ngebis. Apa sekolah kene? Iki Alif. Berarti kan Alif. al iki al. Ya pinter ya le ya. Heeh. Matur nuwun ya, Duk ya. Kabul niate, kabul hajatipun. Amin loh, ini dapat lagi pemirsa. Alhamdulillah. Bedek iki apa? Pecel apa urapan? Iki nek pecel ketok gak. Gak. Iki garingan. Garingan, Mak. Enak payeke. Lihat ya, Mbak ya. Dienggo intan kuawan. Ya. Garingan ya menurut sampean ya. Ketok garingan. Iya, Mak, bener, Mak. Garingan. Ya udah. Mie tahu ndok. Harapan, Bu. Iya, bener. Ya Tuh, Allah. pemirsa. Nggih, alhamdulillah kena Ya itu Allah. intan ko. Dewe iki.
Iya, Mak, iki gek dhewe ya, Mak ya. Mbak Mina. Iya. Mbak Mina ini lagi gek dhewe. Wong iki petel. Nah, ambek digo sarapan lho. Digo sarapan. Timbang anak akeh ya mah sesan aku. Aku dhewean pas anakku akeh gawe dhewe terus. Saiki iki lho bayi nglemboro ngawang-awan. Males anak wis gedhe, putu wis gedhe. Males. Mau keimangan anak rono rene tok. Nek kaya lah apa-apa dhewe pemirsa. Seneng masak dhewe iki seneng mak ndek biyen aku. Kamu luweh ya Mbak Lina. Gue tau dadi bakul sego lho mak ning kecamatan. Aku nggo jam 3 digugah. Ngotakku jek ngantuk nganggo geni pawon lho, geni kayu. Geni kayu pawone ya ning kene lah. Yo gawe tumpuman mie yo mak yo. Tahu isim, yo tempe yo. bihun. Saiki ada ora anu ya, Bu, ngono ki nek gak anu kecamatan. Ning mburi sing warteg mburi. Mbok tarom sing mburi kuwi. Ya yun yo. Enggak, tapi sakniki pun mboten ora, ketika. Bu. Wong liya ya, Mbak ya. Kita ya, Mbak ya. Aku kan ketemu nasi pesenan kecamatan iki lewat mburi to, Bu. Kok kuwi wis beda ketoke ya. Wis beda saiki wis gak anu. Nggih, pun beda ya. Alhamdulillah wis paringi sehat terus, panjang umur. Pokoke matur nuwun usane karena yo hewene gak penak niki padha sing padha entar asal-asale nggo awan ya. Nggih. Nasi anget-anget kuwi enek duwe iki ya. Masak sesuk ben ae. Yo, masak esuk ben yo. Yo sesuk ae sesuk kan masak. So masakane Mbak Indah sesuk. Nggih, Bu, napa ketarik ngono. Kan tengah tangi jam pinten tangi. Dadi ngene Mak, aku tuku koyok sing nggo sikil, Mak. Sikilku tak koyok intan barang yo. Dadi iki mbah awakku dhewe mbah wong liya merasakan beda ya gak roh ya pemirsa. Dadi begitu tak koyok ki nguyah. Tapi ki enteng Mak. Sikilku ki tangi gak cekot-cekot Mak. Tenan kok Mak. Maune ngeten iki nggih persendian tangan tanggung ngene iki kemeng iki ya alhamdulillah gak tapi nguyah-nguyah Mak. Lah aku ngger nguyah kan aku ora mikir iki ku nyet langsung tangi. Nyet ketarik Mak rasane. Cenut ngono Mak ja. Kene, dadi medune genah. Kayak kasih kayak kamu kan. Yo Mas aku yo salon-alon Mak ja yo tangi nyet. Iya. Ngono. Dadi gak sewengi kae wis peng 4 terus nang subuh anu Mas adek gak nguyah ngono ae ya, gak pipis ngono ya. Lah aku mbok jam piro jam tangi buing gak nguwah. Sampai subuh tak celuk, iki tak cendela tak bukai. Mak ja Bu, aku ngono. Terus bar subuhan mang terus ndeloki apa komen-komen, ndeloki anu ngono kuwi terus siut ngono terus gang sedelok. Mbak Yun ngono. Lek sum ambek Deyat. Deyat lho gak wani tak tereng batinku aku ki ora mangan wong pek gak wani aku ki ngono. Terus ditereng ngeteri iki mang. Ki lho Mbak, kanggone anu Mbak Dila nggih matur nuwun aku ngono. Jadi tenan kudu hati-hati mak mlaku sak mlaku ki. Iya. Wong mlaku rondo ngono ki lho Mak. Ning gone Mas Dimas ki enek percikan banyu Kinaradus. Gak sengaja aku pengen jukuk kudung. Jret ngene lho Mak. Iki ki sok walah Mak. Teng tekan sirah. Rasane kan ra ketok aku. Jret aduh ya Allah. Wes paringi sehat kabeh ya semuanya. Wes aku tak melok manja HP gawe kombucha pemirsa. Anu iya apa di wingi dimintai tolong karo Bunda Dewi. Iya sik, utan sik. Kosek gawe anu kombucha. Kombucha apa kuwi? Anu godhog teh. Kondang rika dulu. Kudune nek sing anakno nek gak ya gak iso. Sik pemirsa. Sik. Nah, wes Mak. Wes balikan lagi. Lah. Gede Mak yo motor iki. Kayak motor trail trabas nuku lho Mak yo. Gede. Ya. Kecantol. Genten aku sing kecantol. Sik, alon. Tak merebus. Iya leh, merebus teh dulu. Kita rebus teh dulu. Lagi digono kawan. Rene aku tak lek pengen cuci dulu nanti. Sampeyan pembung Mbah sik. Sik tak bersihkan sik. Loh. Ngono deh. Saya
Dan delok iki apakno Mbak. Iki digawe bolu kukus, Mak. Ndang gawe apa Mbak? Tiga bolu kukus iki kan wis kematengen nih, Mak. Kok apa gawe kok? Ya, Insyaallah ya. heeh. Tiga bolu kukus iki soalnya wis mateng banget ngene iki inu. Gak apa-apa ya Dek Dewi, kita tak gawa ya Dek. Dikongkon kok. Enggak kok apa. Lho, si semute. Lapar ya Mak, tak lapar. Mbak parak nang ngene. Terus gedang ini iki senengane anu. Senengane semut. Kan Dek wireneh Mbak, nek wis gak enek kuwi. Oh. Kok apa Dek ngene kuwi. Dek, aku yo lapor Mak entuk berkat. Dek Dewi sampean entuk berkat konggone. Sapa? Iya. Gak apa-apa Mbak. Anu ndang maem ae ngono. Terus dhek iki tak gawa di maem bloke Mbak Jessica, Mbak Pal, Rara, Sukma. Wis pokoke nenek berkat kok sapa ae ndang sampean maem kok nek sampean yo entuk dhewe yo kekno majah, mbok kekno sapa sing rong entuk berkat kono. Wis izin tapi lapor kowe nek paket. Dek iki nek paketan Dek teko. Yo Mbak. Sampeyan kek isik duwike. Engko nek mulih gampang iya ngono-ngono kan laporan nek mak terus tak potokno ngono laporan. Listrik wis dipateni makjah kaya ngono. Pira makjare teh? 3. Engko terus gulane jare setengah kilo ngono ya Mak ya. Terus dikon mindah ning botol-botol kae. Sampean duwe corongan apa ora? Corongan ku ilang Mak. Mbak Dewi. Oh iya. Oh Mak. Delok. Apa Mak Iki dodol-dodol tikus iki. Lho. Apa Mbak Yusik, Mbak? Kuwi gak bubuk Mak. Heeh, bubuk apa? Bubuke Pak O iki. Are tikus ya Mbak Yunda. Sik Mak. Tikus masak ya Mbak. Sik Mak. Coba tak ada yang seksi Mbak. Apa lali tikus coba ketok ya. Bandul. Bandul Galatama ya apa pemirsa kopi pemirsa? Obat pari Mbak. Obat apa? Obat pari Mak? Sik Mak. Mbak. Dek Dewi, Dek Toyo iki apa Dek? Iya Mak yo. Iki enek bukti akurat yo Mak yo maksudnya kan ora awake dhewe sing odol-odol yo Mak yo. Ki mang Mak Lah, Mbak iki apa? Ngono Pak ketoke anu Mbak tikus iki. Iya Mak, ora mungkin nek aku mbek sampean pe odol-odol. Kok disaponi aku? Iya iya Mak. Tak ngono Dek lho. Ibu endi gone ya Mbak? Seumpama gula kopi Ora. otomatis kan semut-semut teko lah yo Mak. Mau ngurus ini loh pemirsa. Nggih, anunane Bunda Dewi. Iki dikok ning ember. Dikok ning gone botol-botol terus kok lagi. Apa ya Mbak? Apa ya? Obat apa ya Mbak ya? Atake obat tikus apa ya Mak? Gak ya. Sedodol-dol iki ora Mbak obat tikus kok. Obat tikus Mbak ya. Gak roh Mak Ja. Ngono Dek Mbak ini. Engko Dek Dewi lihat kontennya kan ben Apa ya? telepon anu Mbak kuwi ngene kuwi kopi apa-apa. Soalnya ki anu pemirsa ambune ora kopi. Gak yo Mak yo. Ora. Ora kok. Ki mak aku wis nyekel. Wah, cuci tangan aku kan nyekel aku cuci tangan sih pengurusin dulu. Heeh. Aku diurusin ya. Enggak apa ya ini kayak Sik to Mak ambune iki kaya obat uler. ya. Iya. Heeh. Sik ambune iki ngene. Ngene Mbak. Tak urusin sih. Iya. Ya. Iya Mak. Cuci tangan sih aku. Iya. Ora piye-piye lah jembut tapi kan yo. Aku sing demek je Mak. Aku demek Mak. Kok nek sakit mawon ditegurno, Mbak. Ya. Boleh. Tak ndene sik. Banyu dingin. Apa teh leh Mak? Oh iya, dikuwi dipindahi je Mak ya. Tak pindah sik. Kayak di botol. Yes. Iya, Mak. Anak-anake ya Mak ya. Saya dikongkon deleh iki leh Mak. Ya. Kok nek sadem dianu.
dilebokno kene. Oh, iki lho, Mak. Iya. Heeh. Nih, aku iki ana kodonge ada. Corong. Ya ke caranya nek. Resik lah. Gak ganggu anu, gak ganggu tidur. Saya pegangin aja, dia pegangin. Saya sama. Orangnya pegangin. Bismillah. Saya bentuk udara. Saya murah. Belah kono kayak saking loro. Iya, Mak. Pas jane ya, Mak ya. Cuma iki jek murah. Mbak urip tak apa, wis. Gak apa-apa mau diresiki. Pas Mak ya 2 botol ya. Oh, entuk 2 botol pemirsa. Kok nek wis adem teh langsung di anu kesini ya pemirsa. Gulane jere Dek Dewi instruksine Dek Dewi semanise. Iya ya Pak ya. Itu semanis ini. Soalnya kan dia kan tidak kono kan makin ku ya. Heeh. Nah, aku nek adem Lagi dimasukno ning botol neh. Siang kan adem. Iya. Tak tinggal pulang, tak tinggal nyuci lho kan. Heeh. Begitu toh? Oke, Maja. Kuwi tetep dikone kulkas ya, Mak. Heeh. Aku selalu imam opo yo kira-kira. Kayak rasa sih kalau enggak lek kalau musik juga. Opo ngono lho kira-kira ki maksudnya sing diwara-war tikus ngono. Soalnya kayak kok bebas deh. Iya. Lah Mas dimasak kok iki. Mas minta linknya. Anu Bu, jangan itu wong tikusnya nanti mati terus baunya badek sekali ngono. Aku terus gak sido. Ya berarti kan oksigennya garing ini kae. Iya, Mak, ternyata garing terus Pak Erara munggah plafon enek batange, Mak. Enek batange kok loro ngono jere ambune mbayani kok. Gimana telu, Mak? Teh, Mak. Iya. Iya, iya, Mak. Engko ki nek listrik ora dipateni iki entan bingung, Mak. Piye Bu urung dipateni subuh-subuh ki? Kok nek bayare listrik Bunda Dewi akeh piye? Terus tak tekoki, lah nek listrik nganggo nem dhewe nek omah tek ora mbok pateni ra apa-apa aku ngono. Iya, gak apa-apa. Nek gone dhewe iki. Gone Bunda Dewi iki walah bingung kok nek bayare akeh Bu ngesakno Bunda Dewi jere. Kadang dekne wis kadung dolan nggone Mbah Yinu iki kan listrik ngarep ngono kuwi kan lali ora dijawil to, Mak. Sik ngenteni sampe umop. Urung abang le, Mak. Enggak apa-apa kok saya kan ngomong kayak gini. Oh. Ya, entuke 2 botol pemirsa. Iya, Mak. Nih jamure. Ndak kuwi sene anake sitok, Mak ya. Iya. Sing gede mah enggak Yun. Ya, ki manakne sitok iki lho. Ya sing ki cilik, dikok ning cilik ya cilik. Tapi ijek Mama iki lho Mak, Mama. Oh, ijek, Mak. Banyune ijek, Mak. Ya, ijek. Heeh.
Dana ya, Mama. Ora, tak kon mepe kumban. Di. Engkono Demikian nggih pemirsa konten pagi ini, doa terbaik untuk jenengan semua. Bila ada kata-kata dari kami yang mungkin menyinggung, menyakiti jenengan, menusuk hati jenengan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Manusia jauh dari kata sempurna. Semoga kita Mbah ya. Untuk hari-hari berikutnya tambah lebih baik, bisa introspeksi ya awake dhewe nggih. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah. Boleh nek ngadeg lah kok ngono. Walah. Kayak transformer. Mobil sing terek-terek kae. Rut gedeg kono. Kami pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngono deh.